aja sepaneng. Ampun sepaneng ya, Mas. Nggih. Nah, nggih. Tebihimen to, Mas. Lanjut. Kok tebihimen? Nggih. Nggih. Pangilis. Bolo tanpa wis pokoke komplit. Komplit, Nggih. nggih. Paket komplit. Stasiun turun. Ya, Saksikan bisu. Moga-moga siramu eling aku. Kapan konturmu tak tunggu. Matur suwun Mas MC. Matur sembah nuwun Kang Mas. Yo ngene iki lho Mas wong lanang tenanan iki. Lah. Matur sembah nuwun. Sembodo. Aku yo lanang tenan juru. Guyuan dok. Lah iya toh.